apel Pak E. Ngene ta Rek. Awake dhewe iki mau kakutus karo sing jenenge sedulure dhewe Buta Budal. Dikon luru sing jenenge Bambang Bagong. Delalah. Bareng tengah dalan tekan kene iki awake dhewe kepapasan sing jenenge jalma menungsa, pawujudane ya kaya mengkene. Awake dhewe ora ngerti sapa jenenge. Iya Pak E, kudune ditakoni, apa iki sing jenenge Bagong apa dudu Pak E? Iya ta Rek. Pak Le. Kepiye? Kok kepiye? Kepiye iki kepiye? Pak E, kepiye Rek? Aja berbaik hati, langsung sikat habis. Di sana. Ana apa to Buta? Ngene ta Rek. Barang tak sapa wae kok awake dhewe iki ketoke ora medeni. Lah kok dhewe tenang-tenang wae Rek. Iku ngono impo-impo Pak E ben awake dhewe ora sida anu. Buta ndal-ndal udul bodong. Lah. Kaya wis ngerti jenengku. Iki ngono saka ngendi? Sapa sing ora ngerti jenengmu ndal-ndal bodong? Ngerti? Iya. Lah wong nalikane awakmu iki diupload ana ing video shot, kowe langsung tembus puluhan ewu. Dadine ya padha ngerti. Aku malu. Dadi awake dhewe iki pas dilebokke video shot piye? Sing nonton nganti puluhan ewu ndal-ndal bodong. Awake dhewe booming le. Iya Pak E, ya gak apa-apa. Anjen awake dhewe luduk kok. Sik. Aku nganti lali tugasku. Aku iki mau ora ape nakoki kowe. Di sana.